pun margoroji sang bopang ang tatos dadi telak broto gripkang unjuk dibatikang pun berekang pun bukawoso medal saking sanggar panggerasan nganggo agepucuknya sama teman sang soni bawon langisin asetik minatoso iyan pancok kan jalan jokong sing do roba ibadah to sasa pes karya budaya bumi sigang jaya Indonesia sang kuda kiri sing kupingi jepi pembutuhnya dari malu agune lintang dumo sakti dari kebetali karya budaya Indonesia Duesna Batu Putih Profesional Audio Jahit Super Sajaya Indonesia Lirik yang patur Sangkala Gong, terima kasih banyak Mas Nahan Pasal malwa tersat dengan pagal di medali pun prajurit kuda kepa ini terbuang ke amat jurit ingkang anggebar budi bawa laksana Bus! Bah! Wey! Ha-ho! Bus! Oh, kan? Lombok si garing Poro Kayo komunikasi Bicara sang karya budaya Indonesia Mendalipun Poro prajurit kuda Kampung kau kalikan Dia ma biar lancu melawan busana nipun Iyo cina berangkat Berso lapangan Ayo cara adali Projo kembilor galia-galia Kaya kilangan ganja Ayo Rah Sosa Datang ke resor
Ratu Putih JSS Lekting. Mas Iru Sadewa, Mas Bodi, matur sembah nuwun rawuhipun. Karya budaya Selan Agung. Medal saking sasana pusaka lupa wonten ing pagelaran Jawi. Galih candraning para kadang putra. Wacanipun turangga kang sami angsuk pusaka kaprajuritan. Ingkang katingal Abagus Tengah tampil teng sinetrodra, pangarep pusaka kagerat den Mas Bagus Permadi. Eh oh. Eh eh. Eh oh. Bosnai. Wah. Lok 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 lok. Lok lok lok. Ya ya ya, ye ye ye, be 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 be, ah, hae, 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 bosnya. Rogo Mas Bagus Purwanto Moni Budoyo Sugeng Pinarak wonten papan palenggahan. Kasumadyakaken pinarak wonten papan palenggahan kasampun kasamapta. Matur sembahur rawuhipun. Kalian Roko Mas Dimas Bongo, DB Sari Laut. Wonten kelata kebon Wonorejo. Ka ton lembiane merak kasim ring ledak gledak ledak lir anyandang nyade paran ase sampe jinde anglurit riko pinenya riko kelato piring katon limpiani merak kasim karya budaya nyemping perang asa sendiri jinde angarerek mampi naca Abah Haji Kiro maho maho mahei karya budaya Indonesia. Sigro galak galak tandraning dening para kadang putra anine trangga kang satya angresuk busana kaprajuritan Bondan Permadi medal saking sanggar pangwiyasan. Lampai poro sinatro medal saking kadipaten Lodoyo. Lampai kasarat Prabu Jaleng sing pitawujud Jaleng Gembel tumuju wonten kadipaten alun-alun Sawarga. Lampai poro Jaleng Gembel nika kang badhe apikan para prajurit kudha saking kalana Bantarake. Dan Permadi Indonesia sesarengan kalian wisaning sang Bapa Bra yo we we eh oh eh dos Rah, hey, hey, dah, yeah, oh,
Karya budaya Indonesia, batu putih JSS Lekting Maho Maho Mahe. Katinggal diring Prabu Jaling Seringkang samping Rejawa Jeruk Apikal Begaling Prajurit Batarangi. Prajuritipun Prabu Glono Swadono Kang Semono Kawontenaken Arang-arang saking Kutha Batarangi. Jumutur ing kutha Kediri ingkang kautus dening prajurit 1044 cacahe. Kang sabyani teh brondo kuste. Wah. Bis Arasa Disaster Yes Loh Nuwun dumateng Sutrisno Kakung lan Putri Mingki Nurmatan Gusipun adicara ing dalu punika kanthi hajat selan agung karya budawana raja ingkang dipun pandhegani dening Abah Cikirun. Mugia wiwit lekasing adicara ngantos purnanipun pagelaran pinaringana rahayu ing wilujeng. Gusipun ngantos sak lami-laminipun punapa ingkang digayuh kasembadan saking Gusti ingkang gawe pepesing kodrat. Mriko gusipun wonten dalu mriko wonten talenta kebon Wonorejo Gandusari. Roko Mas Bagus Bondan Permadi Kang Mas Bagus Bro Kang Mas Kipli 23 Disaster. Dihayu Ririn Saputri. Para tamtama. Lumaksana magita-kita ing baris biak siap. Siap siaga! Yo! Thank you.
Bumi Cikang Jaya. Bayan kibli ayo tak rewangi lunga ing luar negeri waktu telung ten rekoso ririn asik asik dan kulunga saiki wis bisa bali sanggar permati buntan permati Indonesia nalikane dek jaman semono tresnoku setya lan tuhu anane mung tansah ngalembono jut sesat ora nate citra mula aku tansah animbangi tresnaku kinawa mati ora ana lintang kang sumunar amung diko pepujanku tipis hari laut sliramu pamit tugas ngayai breh rahayune sesami God ku muji karya Basuki so kapan anggonmu bali peteng dedet rasane ngatiku
arek keprungu kabarmu kang penceng kang gobi nyatane sing kondur mung layangmu ora liya kena godha Roko Mas Bagus Purwanto Moni Budaya Karya Budaya Manu monggo pinarak. Apa jumeneng? Hae! To! Hae, bos! Hao! Hae! Hio, hie! Hio, hie! Yen arep cerita Bondan Permadi Indonesia Official Yen orang Kita Kok tambah nalongso Oh Saya suwe kok Kene rasane Setina Dina kok Yen ora cayu sambat wis rakuman arep celuk tulung pingoleku nembung tekan sok kapan bisa mandemiki kasmaran Hibli goyang kanan goyang kiri lu Mas Hibli selikur desa setelah Indonesia berarti gawe di setater orang esome kragetake karya budaya ya ben mung ngimpi rapopo yento ati iki bisa dadi lego Anjas Heni meme tak kalen kondo yen tresno gak piye aku pasrah lara lilo Jroning sepi tengah ratri renyuh aksing tengah rasa kengah langat katon selera mewang kuning jebul mengak yang ayangmu Duh Kang Mas Nimas aja ngelilo Elingo marangkan damu Kandaku nanyo ase Ganku loro aja sampe godo jiwa Jroning sepi tengah ratri Mas Tino, enggak pinak suara nih pun sing dende Anissa Brigo Mas Tino. Langat katon selira, mau kuning.
Karya Budaya. Batu Putih Profesional Audio. Jahit Super Sanjaya Lekting. Guys. Boy. Semangat Mas Ilung. Iyalah. Asik. Karya Budaya Nerjo Indonesia. Karya Budaya Indonesia kami jil saking Kebon Wonorejo Kandusari Trenggalek. Boten katalumpen Prabu Jeleng Srengi Sakwadya Balane Sapi. Ngreksa panjaluk ambekal. Ing prajin bantarangin ingkang sami lepet wonten ing wono kang aran wono lil boyok wono alas ler gede
Boyo kang arang pegi alas kang jemput lagi boyo pake ibu kang gede goro-goro mak gede kabe galasak warnane kewan alas kang saruku galak wadyo bolo prabu celeng serenggi woi Brogo Karyo Budoyo kasengguyong dening Roko Mas Bagus Bondan Permadi Kipli Swikor Disaster Ririn Saputri Matur Sakalangko Bapak Brayoy Batu Putih Profesional Audio Jahit Super Sanjaya Roko Mas Bagus Hahan Satus Mas Hahan Doi Wasna Mugia punapa ingkang digayuh kesipun keluarga agung masyarakat ingkang wonten tlatah desa Wonorejo Dusun Kebon Gandusari Wiwit lekas ngadi jorong atas purnani pun pakang atas salam bilam kasebatan dini Gusti Kang Maha Suci. Kati hanggelar pagelaran seni jaranan. Karya budaya kan dipandekani dini Abah Haji Irun. Heng sangkaring pawono langgeng sun uti marang ngarsane Gusti kang paring pepesing kodrat Barang sudah datang, Kang Cibun. Ya. Karya budaya. Basir tasih wonten pagelaran nggih. Mas Basir tasih wonten. Oh ngene. Dikenteni Mas Ari Rahmanu. Nggih Mas, panjenengan ipun mawon. Mas Ari matur sakalangkung terima kasih banyak. Mas Ari kasumanggaken kenal wonten ajeng. Ampun wonten mriku. Monggo. Monggo-monggo Mas Ari. Mriki. Budaya Indonesia. Wey, ho, hee, bos, wey. Moga Mas Ari binarak wonten papat pak lari kasapun kasama boh. Sasarakan kalau pun asis ingkang wonten terletak kebun Wonorejo Gandusari. Thank you.
Perpadi Sanggar Perpadi Iblis Rigor Disaster Ririn Saputri yo lop lop Budaya kebon malar sungka disari Wey wey Osnoy Wah Tanding yudho kelapan mami siro waspada no opo kawi istoro Yo iki kasekten mami Bergane lino Kawe batene bumi Kang Cipu Karya budaya Kebun-kebun bumi jikan jaya Indonesia Rokemas Bagus Dimas Bongo Ninggal Katrisna